Lirking saking risang mawe gandrung Lesmana kowe ngalal kowe putra Narendra Ngastina tak kira kowe gayuh putri angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring kowe mesakno kelawan sombo kadangmu tuwa ing Mananggaruda ingkang selawase urip aku ora tau ngayunake putri dina samengko lagi kaprawasa rasa tresna kelawan Janakawati mula tak jaluk kanthi banget adiku Lesmana Mandra Kumara saka negara Ngastina tak jaluk manten lanang Ngastina mundura wae ora usah melu-melu perkara iki oh la aja ngawur mbok sapa kowe Gong rene ya delok wong ngarep gelut Gong aku lagi nyaron wah nyaron klontal-klandil ngono kok. Sing meneng alon-alon wae ya terus mbah. Alon-alon iki kaya ora kecekel rasane. Tak tohi pecahing dada muncrating ludira. Wah, lah lakon penjangkamu kowe Lesmana. Oh, piye, Tru? Ape. Janakawati dadi darbaning Lesmana. Aduh, iyong. Ayo. Ayo, ketokno budimu. Awas, mati kowe. Hai, iya. Ulung sing waduh, mati aku. Adikku di sajake kaya karton ketemper yudaning si Adi. Waduh, kula menika slaminipun gesang menika dereng nate kula menika nglampahi peperangan, dereng nate kula menika adu atosing balung wuleting kulit. Lah kok sagedhaken menika ngawrataken dhateng raos tresna kula. Kemuntun kula kedah perang tanding kaliyan pun Lesmana Mandra Kumara Kakang Mas. Kakang Mas kula nyuwun sabiyantu. Kegiatan kula sampun telas, napas kula mboten kiyat menawi kedah perang dangu-dangu kaliyan Lesmana Mandra Kumara. Yai. Wis dadi gumulung ing rembug ora entuk ewang-ewangan jroning perang tanding iki.
Mula yen Siadi kalah ora usah dadak duwe kekarepan sing nerak saka bebener. Yen kalah diakoni kalah kuwi luwih satriya. Bali sesuk mangsa kala tak gayuhke meneh yen pancen Siadi kepengin dhaup karo sawijining putri. Kakang Mas, wis ora usah digelani Sobayu Bali. Ayo, wis lunga siji mantene ayo, ayo. Wis lunga kalah karo Lesmana glilipe ming gari siji. Kowe manggato Lesmana bandingen modar terus kowe rabi rampung. Ya kon kaya ora ditutuki ngono kuwi karo anake kaya ngono nganti geseh pikirane. Geseh yo men. Wah, dasare kit lahir yo wis geseh. Edan mbok ben Gagas Antasena ora kaya anak-anakku liyane. Ning janjane sampeyan malah salah lho, Pak. Salah piye? Nek aku anake bapak ki pancen tus anakmu tenan. Bapak ora iso ndodok, aku ora iso ndodok. Bapak ora iso basa, aku ora iso basa. Bapak duwe kuku, ra ketang cendhek aku yo duwe. Ki tegese aku anakmu tenan. Ning saiki sing perlu tok perhatikan. Sing perlu tok teliti iki malah Kakang karo kanca Kakang Anturja kae. Werkudara ora iso ndodok, ora iso basa kok anake do sopan-sopan. Itu malah perlu dipertanyakan. Wah, aku kok cocok to? Ning tenan lho, Tru. Ah iya. Anake mesti turun karo wong tuane. Mesti. Anakku kae matane gede-gede kaya aku. Cangkeme ya ombo-ombo. Nek Ndara Antasena putrane Ndara Werkudara ki rasa dadak do ditakoni, mlaku bareng wis ketok. Weh, Ndara Werkudara karo putrane padha-padha ra iso ndodok, ra iso basa. Heeh. Nek Ndara Werkudara kok kaya duwe anak kaya Ndara Janaka alus. Iku perlu dipertanyakan. Ngono. Mungel langgam sesi deman. Udus. Kok gek Ndara Arimbi ya, Tru? Mbuh. Ora melu-melu ora. Oh, Bagong kuwi kaya ngono kok. Mangkat. No, mangkat. Mangkat piye? Lesmana dikalahke. Ayo menyang. Nek Lesmana e jane aku ani lho, Tru. Ha terus? Nah aku sing mangkat pripun, Ndara? Ora. Kula sing mangkat, Lesmana tak ajar. Kula sing rabi karo jeneng kok. Wah, Bagong mesti ngaluk yen ana wong wedok. Mek karo kowe sek-sek delok mawon. Lesmana, Kakang Lesmana mulih ora mulih. But modar. Pun wonten mawon gesek-gesek. Enggak, niki sing perjalanan sedina mengke sore isih Bagong teng mriko nek ora tekan wektune. Mangkat yo, Pak, sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Njaluk pangestu. Yo, sing hati-hati. Ora menang karo Lesmana mulih rene tak gecek ndasmu. Yo. Ngopo? 200. Ngopo? Menang Antasena. Ayo jelas. Kowe iki wani totoane milih kok kowe. Lah wegah aku. Ayo ora ana alame Ndara Lesmana kok menang karo Ndara Antasena iki ora ana alame. Ya oke, kowe 200. Nek Ndara Antasena menang, aku bayar kowe 20. Ning nek Ndara Antasena kalah, kowe bayar aku 200. Piye? Totoan rumaling. Jempolmu mlocot ora. Ora sak totoan kok ora dikeparange kok totoan senengane. Ayo ditandan terus. Yo.
Antasena. Oh, Mas. Mas Lesmana aku adimu Antasena. Mbok kowe golek wong wedok liyane. Jenakawati tak peke. Kowe njaluk ijol wong wedok pira mengko tak menehke karo kowe ning Jenakawati dadi tarbeke Lesmana. Nek jane aku ora dikarep rabi karo adiku Jenakawati. Lah nek ora ndek karep ya ora sah perang. Ning bapakku nek nganti aku engko ora nyendikani dawuh bapak, muring-muring bapak. Lah nek ngono kowe lek rabi ora duwe gegaran rasa tresna. Wong rabi ora gegaran rasa tresna ming manut karo wong tuwa kuwi ora becik, ora apik. Kowe ngalah, aku ora arep ngalah. Tak antepi. Nek nganti aku nyolani rembuke bapak, aku ora iso nyuwargake wong tuaku. Aku wis ora iso basa, ora iso tata krama, ming dawuh kon rabi kok gemang. Mengko ndak aku dadi bocah sing dosa. Alah, pret. Sok resik kowe. Ayo kowe ngalah. Aku ora ngalah. Nek ora ngalah kalah Lesmana Mandra Kumara mati dening aku. Aduh. Wah, montar aku. Ayo. Bagus Lesmana piye? Remo piye? Sombo kalah kalih kula merga dianakke sayembara perang. Ning bareng sing pungkasan mungsuh kula Antasena. Kalah gagah, kalah ampuh, kalah digdaya. Oh, lha apa kowe ora kelakon dawuh karo Jenakawati, Lesmana? Apa ora kelakon dawuh karo Jenakawati? Nek cara aku wong tresna kuwi tantane nyawa. Aja mati-mati kowe kalah yen durung tekaning mati. Ya modar tenan. Mungsuh Antasena kok arep dipeng-pengke iki terus nuwun sewu. Nggih pun yang kula nglenggana. Loh. Nglenggana piye? Kula mboten dhaup kalih Jenakawati mboten apa-napa pun. Kula pupus katresnan kula. Lah terus rabi karo sapa? Saya tipis. Katresnan kula kalih Jenakawati. Saploke mangkat teng Madukara kula mampir tuku bakso, bakule bakso lumayan. Pun kula tak nelateni kalih bakul bakso nika mawon kembang. Oh, tuku kate. Oh, ora sembodo. Juara dunia. Seneng lho. Pripun to wong kene seneng kok sampean malah merengut. Bingung aku terus. Bingung piye? Ya nek aku engko ling nglakoni duwe rasa tresna nek ora. Lah mulane ketemu sik. Ketemuan. COD. COD iki apa? Cocotmu. Tak keplak ndasmu lho. Lah ya ora dong iso muni COD ngono lho. Kula niku ora dong. Wah, selamat. Waduh. Arep rabi. Iya, Gong. Heeh. Aku bingung, lek ku arep miwiti piye. Ya wis mulai aja. Mengalir. Lho ditutke perasaane, mboten sak bingung-bingung. Ngono kuwi iki mengke wiwit dhewe kok ya terus. Mbok. Aku tak ro gareng kowe. Lah ngopo? Ora tau kompak karo kowe. Aku iki ngomong-ngomong ora jelas kok. Pun pokoke anggere sampean mengke ketemu kali Jenakawati terus sampean ngomong
Omong piye engko aku dikandani. Walah, dadak ngene. Jen, ngono. Utawa Dik. Muni Dik. Heeh. Nek ana ukara sing luwih apik. Yang ngono. Yang. Heeh. Yang aku padamu. Ngono. Yang aku padamu. Aku padamu. Nah, ora Jenakawati mesem berarti gayung bersambut. Oh iya. Nek ora mesem berarti yo kata-kata lainnya. Kata-kata liyane piye? Aku tresno karo kowe. Aku tresno karo kowe. Aku tresno karo kowe. Mengko nek Jenakawati nampa omonganku, guyu, wes langsung dijegal. Lho. Iki ngopo iki cah? Aku kesuweni males ya aku. Apa butuhe cak-cek ngono langsung gleleng. Yo, aku manut kowe karo kowe ya kok. Wis aku kuwatir. Kata-kataku deleng-eleng. Yo. Aku padamu. Sing kedua, aku tresno kowe. Aku tresno kowe, Jenakawati tambahi jenenge. Aku tresno kowe, Jenakawati. Nah, ngono. Kowe gelem ra rabi karo aku. Kowe gelem ra rabi karo aku. Deleng-eleng lho. Yo. Nek kowe ora gelem rabi karo aku, sing arep rabi karo kowe, Bapak. Nek aku ora gelem rabi karo aku, sing arep rabi karo kowe, Bapak. Wis ngono kowe engko. Kowe senengane gawe masalah wae. Meneng aja truk iki nggo ndadawake wektu ya. Gawe ngomong ning ngono kowe. Aku padamu. Kedua, aku tresno karo kowe. Ketiga, nek kowe ora gelem rabi karo aku, sing rabi kowe, Bapak. Telung ukara kuwi ya kok. Heeh, nek kono guyu berarti wis siap rabi. Yo. Antasena, piye wale? Iki anakku Jenakawati, Surak Mawurahan ingkang bisa unggul ana ing sayembara perang. Mung anakku Antasena. Heeh. Mula anakku Jenakawati tak pasrahke karo kowe. Jenakawati. Kula Kakang Mas, aku padamu. Piye to? Wis beres. Mesem mboten? Durung. Kalimat kedua. Keluarkan. Jenakawati. Kula Kakang Mas, aku tresno karo kowe. Mesem mboten? Ora iku. Kalimat ketiga. Sik tak lunga sik. Nek ora lunga ya cilok. Nek kowe ora gelem rabi karo aku, sing rabi karo kowe, Bapak. Ngopo ya, Pak? Wah, kok ngono. Bagong sing ngandani. Wah. Pedro. Nun. Aku ya, Gong. Ayo kono. Wonten dawuh. Aku ndi? Oh, diar. Weh, Gong, kuwi pite sapa nggo ngopi adoh banget kuwi. Sampai jumpa. Bagong ngepit adoh banget kok. Wedi sajake. Wah, ngajari karo anakku. Nggih, kula ya ngerti. Nang kemawon mengko rak bali riki ajeng nang pitung-pitung wong dudu pite, mengko rak goleki sing duwe rak mesti balekke ora. Kula kenalok maling punan. Antasena, piye, Pak? Piye rasamu? Ya suwe-suwe kok aku nyawang
adikku Jenokowati iki kok seneng atine, Pak. Wah. Seneng. Yen seneng tegese kowe uga ketukulan rasa tresna. Aja mbok tampik, aja mbok tuwa. Kuwi uruping jiwa sing suci paringane sing gawe jagat. Lakonono ngger cah bagus. Janaka kula wonten maring adhawuh Kakang. Wah, dina iki wis disekseni. Anakmu Jenokowati dadi bojone anakku Antasena. Mugi-mugi tansah atut runtut dumugi kaken-kaken inden-inden saha kebak ing kabagyan Kakang Mas. Wah, yo. Manos maning jajaran sembare kaune blesanan menungso ora tatanan anggep iya kene aku. Menungso ora tatanan matane kek ngendi? Ana ratu ngadeg tabrak nganggo pit. Mutar. Kang dalem. Wong nek tumindake salah ki ngono kuwi. Kowe aja-aja Indra Antasena kok ngomong kaya ngono ae. Terus kowe arep mlayu saka kasunyatan nyaut pite wong tok nggo pit. Kok iso nabrak? Aku ki ngematke kowe noleh memburi ta, Tru? Heeh. Ora ngerti nek Ndara Weradiwali ning ngarepku grubrak. Menungso aku ora tuh tabrak nggo pit. Ya ngapunten mboten ngerti. Mboten sengaja, ora sengaja. Bane mlebu tengah-tengah sikil. Macekluk kena lampu. Dian. Nganti mules aku le ngambek. Mbok sesuk meneh ora aneh-aneh. Lha niku ngapunten. Nanti kok ngijoli sing depit. Rodane dekok. Rodo kok dekok. Anu apa pelek? Ae rusak ora karo-karoane. Wis mereka arep ameng lucuke kok tombok. Ayo saking dene kowe iki ora. Janaka punten dawuh. Antasena dadi bojone Jenokowati. Inggih Koko Prabu. Kula suwun paduka Kanjeng Koko Prabu mangestanana dhateng Kang Putrawun Jenokowati lan Antasena. Samangke perkawis Lesmana Mandra Kumara kula kinten. Mbok menawi sadèrèng titi mangsanipun pikantuk judu kula nyuwun pangapunten. Yo ora dadi ngopo. Ning lilananipun Kakang manunggal ning kasatyan Madukara. Maringi pangestu karo anakku Si Antasena Wadene Si Jenokowati. Kula sumanggaken paduka Kanjeng Koko. Kanan wis padhang, atiku ya wis lega. Semono uga mbok menawa rasamu ya wis lega. Inggih. Antasena wis gelem rabi, Antasena wis gelem dhaup. Wah, rasane wis cemeplong atine. Ora Kudara. Semar, kula ndongakno karo anakku sakloron. Mugi-mugi tansah atut runtut kebak ing kaberkaning Gusti Mahanasa. Bagya mulya sugengipun ngantos puputing yuswa tansah tresna tinresnanan saengga saged momong putra ingkang sayekti saged njunjung derajatipun tiyang sepuh. Yo. Para madya wusana sampun kasembadan niring sambikala sesanti sura sudraja ingkang retsuh brasta tapi kula Darmastuti rahing samya makarya rahayung samya pinanggita.